ponakku ki mau Wanorosari ora gelem. Nang kene kok paling-paling kok nulur jagung kok. Iya. Aku tak goleki anu ya. Joko Trawalu ya. Dadah. Dadah. Jam 12. Heeh. Kowe dodok-dodok kori sentangku. Kowe mlebu ning kono terus kowe ngambung aku, genti kowe tak ambung. Kowe ngrangkul aku, genti terus tak rangkul. Kowe ngeloni aku, bareng aku genti arep ngeloni kowe, aku ciblok kondur balik. Apa, Bu? Ngimpi sampean niki. Lah iya ngimpi. Mas aku teratapan lho, syukur mangsa aku. Ambung meneh aku ah. Ambung? Lho sampean iki kok ngambung wong ayu mosok emak. Sampean iki lurah. Ya ning desa Plalangan. Nek sampean kelakuane ngene, kok dingerteni wargamu, mengko wargamu terus piye ora ngomong. Ora usah dadak mikir kaulaku. Wargaku sing baku apa sing dadi kekarepane atiku bisa kasih jalan. Kowe gelem tak pek bojo, nek ora gelem aku peken bojo. Lho penak ta pilihane? Aku pek bojo. Apa aku mbok pek anu? Aku kok pek bojo. Piye? Nek gelem tak perkosa lho. Sampean apa ngepek bojo aku? Nek aku gak gelem, aku kudu ngepek sampean bojo. Lho iku jenenge padha wae. Padha ta? Padha. Tak kira beda. Ini Kakang Joko Trawalu gelem oke tak pek bojo mengko nek desa Pralangan sampean dadak petinggi. Aku dadi Bu Inggi. Ngoten Kowe Pak Inggi. Ngeten lho Nyai Bunta. Engko aku amba lho sawahku amba. Nggih kula ngertos menawi panjenengan iki petinggi ning Plalangan. Bengkoke sampean iki ora ana ukurane, ambane pitung pinukur paribasane. Nggih kok. Ning kula nyuwun pangapunten yen kula kudu dadi bojone sampean mboten saged. Lha kok ya ora gelem kok nek dadi bojoku tak tumpang. Anu tak tumpake motor picek. Montor kok montor picek. Sing gedhe kene. Montor sing gedhi, sing anyar niku. Heeh, apa? Niku PCX. Lah tulisane apa? P C P P C C X X. picek. Lho. Sampeyan iki ono ae. Aja sunduk-sunduk pademe ngene gelem ora ya ta, Cok? Mboten Nyai. Mboten. Ampun meksa kali kula nggih. Lho kok ya ora gelem sing mbok tampik iki apane lho wis kadung kaya ngene apa ora mbok eman. Mergo kula niki mboten gadahi rasa tresna kalian sampean, mula kula mboten saged yen to sampean njaluk, kula kudu dadi bojone sampean, kula nyuwun pangapunten. Ya aku iki penggede lho. Kok mbok wirangke, mbok isinke. Wong kari gelem ae terus tak penakke kowe ora ngara-ora. Mula nek sampean ora gelem wirang mbok ya aja mbacut. Diwurungke wae wong ngecas cetha nek kula niki mboten saged dadi bojone sampean, pun kula tak bali mawon. Engko dhisik kok penak arep bales tak goleki pirang-pirang jam ketemu kok malah arep balik. Pun surup kula ajeng mangsul niki kayune kula pun kula klumpukne kae ajeng kula buta mangsul. Gelem ora capek bojo? Ora gelem. Oh, Joko Trawalu, disenki aku pirangke aku tinimbang aku ra kelakon dadi bojomu. Banjur sampean. Kowe becik tak pateni ae. Kula niki wong lanang kok jenengan ajeng mateni kula. Lho wis gaweane wong wedok mateni wong lanang kok. Napa nggih saged? Dene ora iso. Yen menawi ngaten cobi. Kula tak kepen ngerti piye carane wong wedok iku mateni wong lanang. Ngono. Ya apa sampean? Goblok kok lu trowek lu. Nek dipenake wong wedok kok ya mone wis mati.
diadel-adel macan ya karepmu. Wong nak keceleng ya ngene ku. Lek, tangi Lek. Nak turu nang kono aja nang kono. Kowe engko nak nang kono dirubung laler piye? Bakarno jagung. Aku mung tak goleki sing jenenge Trawolu. Musa asik nang Sorjati malah petuk entung. Lek, tangi Lek. Lho kok jangan keteke. Iki apa ya Trawolu ya? Waduh, wonge kok gede iki. Lah aku nek go mulai piye? Ya ora apa-apa, sing penting go mulai karo kandha karo kakang. Ora gelem ngiwangi kok guyub ndoko. Bayar piye? Anggong. Anggong iki ora ono anggong kok. Ora ikut. Alah. Saya. Kok bengi go, Kang? Saya. Tak longi siji tok ya, Kang, iki lho. Oh. Wis kadung tak pangan nek yo. Wis kadung tak pangan iki piye iki? Ora iso balekno iki lho. Engko bengi ya, Kang ya. Oke, engko bengi lo seneh kanggo kanca-kanca. Nggih matur suwun ingkang sampun peparing najan to sembolan. Nyatane yo enak tenan. Iki mau mulai gedhe sempolku kok. Nggih muga-muga barokah. Awake dhewe. Alah watuk terus saiki udanan sithik. Aku nek diudani terus watuk kok. Lah iki mah apa jenenge? Oh iya, kodanan. Kodanan lho. Sing udane sapa? Ana kurang-kurang. Kurang-kurang umummu kuwi iki tak kalemu to. Lek kok pesek. Gino Lek. Iki kapan to? Lah sak Sebok cekeli kapane? Sebok cekeli kono? ya Lho piye iki ponakanku masalah nyekeli ngene aku ora gelem piye? aku mau sithik kok. Sak. Kowe nggo batang iki. Sing rasa. Aku mulai nggo. Hah? Sampeyan ale kondo, Kang. Piye? Ale pokoke aku golekno Trawolu. Aku yo urung roh wonge. Pokoke nek wong gembledak wong lanang pokoke kon ngomong, "Ya iki entuk-entuke Kang aku ora roh." Kowe ngerah di 8. Ora roh. Yo. Bener, Pak. Hah? Iki bener lek pesek. Jenenge pinter ya lek iki. Pinter piye? Iki jenenge Kakang Joko Trowo. Senajan Joko Trowolo wis dadi batang kok piye? Hah? Mati. Lha sing rasa apa jeneng keteke kok, Kang? Ya senengane sak. Apa? Yen ulung aja tanggung. Piye? Iki tambani lho lek tambani. Kowe Aku ora iso nambani. Kok bekot. Aku lapo. Rene sik. Nggih. Sapa ora sak? Wong ndi kok digawe rene iki? Tambani. Gampang, sampean ki dak mudine ya. Mudin gampang, Bu. Ayo tambani. Sama iki jeneng Jenenge ora roh mulu. Jenenge Kakang Joko Trowo. Eh. Kurang tek iki kok. seneng ae. Ayo tambani. Namane
yang ketemu turu melek ana. Kowe kok mikirnya jalan bermabuk kowe. Kula mboten mabuk, Pak. Lho kene gemletak. Kula gemetak niku rikala kula kepengin dipek bojo kalian Nyai Buntari. Ning kula niki mboten gelem kula moh. Kepeksa. Nggih, Nyai Buntari nesu. Terus kula niku ditampani ngaji, terus peteng jagat kula. Rasune No, Warana Sari, kowe mikir bojomu apa mikir ngenekan? Ngene Gus. Apa sebabnya biasa takon goleki kowe mergo anakku gandrung karan kowe. Tak go omah. Ya. Sus, Gus Yesus. Apa? Ini sik. Kowe ben duwe jeneng lho. Nggih. Iki anakku edan karo kowe. Kowe utang budi karo aku, aja tekes utang budi. Nek kowe ora seneng ora apa-apa. Sinten? Anake sampean iki. Ngalang yuk. Ning kok mangane kok akeh ngene iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Malah penak rumah tane. Nggih pun nah ngeten. Terus sampean iki kepepet kahanan yuki suket e gelem iki. Gelem ora nek ora gelem, kuasaku gendong karo kowe tak uncali krosi kok. Ya lek pesek, tenang lek, sabar lek. Ya ora. Nggih sagu wong anake sampean nggih pun seneng kula. Tur kula lah nggih seneng anake sampean. Kebogi lho. Mas Joko Rono. Trowolo tak jaluk. Nah, ya kok. Mergo Joko Trowolo iki mono calon bojoku. Nek Joko Trowolo lan mbok peneki aku pagak bakal tak obrak-abrik kebogi lho. Apa neh? Ini Buntari Pelalang. Perawan Kasep. Iya. Ayo melaku, ayo. Ya ya. Ya wis. Kebogiro, metu iki rada kono Nyai Buntari Kebogiro. Apa? Sing tak undang Kebogiro manan ketheke sing rene. Asemane. Takut dandan tak gandeng-gandengne darane ketheke. Lupamu kaya ketek. Lah nek aku kaya kethek iku malah kaya apa iki? Barongan bubar. Ya guyu rumah samu ping ganteng kok piye? Aku kuwi gumun gak lek, Jos. Piye? Aku nangger rawang ayu ngene iki lho, kudu demek. Piye? Nek ngerti wong ayu kudu Demek nenek. Aja sembrono. Wong wedok kuwi iki duwe ajine diri. Mosok mbok demak-demek ngene. Ah, ngono kuwi. Ora entuk ngono kuwi ya? Ya ora entuk iki lho. Masa wong Sawangan wis bagus rupane, bagus atine, Ayo. apik kelakuane ra kaya diapun. Mosok didemek ngene. Ya. Ora entuk. Wis rupa wis ala. Ala. Tumindak Ah. ala. Gila apa lah iso. Lah kowe mengeng kok ping pindho aku mau pisan bloko. Kena apa kok nek aku didemak-demek iki gelem? Lah kene. Ben awet enom. Mati mot. Ya Lah koyo nek ngono. aku piye nek ditemek aku? Mah. Marai gatel. Tak kok ngono. Kok dhewe Lah nek gatel aku dhewe melu ngukung ha. Ini lu ngukur Bisa. terus ngisor. Turun. Alah, kowe mlebu sik urung bar iki. Urung wayahe aja melu-melu sik. Oh, Kebogiro. Lho, kok kira kok ini Kang rene Kang. Dulurmu kebur biru kok. Mau kuat wae kok Kang. sing tak sumbar iki kowe kok malah antek-antek sembokon metu dhisik. Suara- Kan rokak-rokok ae. Suaramu mlebeki kopok mlebu lanang dudi karo kowe. Petilah betane wong lanang cedhak karo aku. Perawan tuwa, cangkeme bengak-bengok. Kenyak perawan tua lho. Ya. Ben perawan-perawanku dhewe tua-tuaku dhewe arep ngopo? Kowe ra pantes nek entuk Joko Trowolo. Sing ra manteske sapa wong aku seneng. Kowe lungguh kursi pagi-pagi pantes ngono lho karo pesek. Kenyak karo aku. Ya. Peh aku tua. Ya. Joko Trowolo seneng. 2024 iki biasane sing lanang 6, sing wedok tua. Ya apa ora, Bu? Alang ketok ae. Bali, diteruske. Ra, aku bali kudu nggawa Joko Trowolo. Terus, tekan terus. Ayo. Ayo.
edor mati. Iya. Terus. Iya. Urip, mati. Mati kowe. Mati kowe. Aku mau mati. Aku mau mati udah Edward. Mati. Mati. Kono. Ayo. Kene. Ayo. Ayo. Piye. Piye lah. Piye. Pocol kene. Piye. Kowe sampe tak pateni kok. Lah tangan mateni piye mbok bopong kliru. Glopong piye? Ngono lho. Glopong piye? Lah wis. Terus. Siji. Piye? Sejero. Mendem sejero. Wes. Mendem urip-uripan. Wes. Ini. Wes kok pendem? Wes urusanmu Kang Iwan. Yang ngisor asem kae. Wis jero. Kebruan wit asem, Bang. Wongko. Ayo, pendem urip. Kang, wis beres ya aku nang ngewangi ya. Ya sama. Aku tak mulai adus e. Rusuk Kang. Kebo giro. Rapopo aku kok pendem urip-uripan sak ngisore asem papa. Ning lali delele kebo giro. Wong pagak telanakan yen to arep tumindak ana tengah liwat ini sak kiwa tengene asem papa bakal cekak umure kebo giro. Untari mati kumoro. Kowe krungu dhewe. Liwat tengene pagat lanakan iki bengi rasa liwat kono. Anak bengi ra apa-apa sing penting aku awan. Wes golek ngono. Amat sandalku keri. Aku blongko wong iki. Golek dina sing apik. Ngrabreke anakku Wanarasari lan Joko Twolu. Ayo. Nyembelih sapi 10. Ayo. Oh, lah iki yo. Jenenge Joko Twolu iku kowe. Sayang anakmu kedianan, wong baguse kok ngono. Wah, jaluk kelangan. Tak adai kantong mulai tak gobeli tak tuke anakku. Wis, adai kantong boleh. Boleh. Sampai nanti kakak. Kak? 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 Loh, Kak? Kowe ngapa bengak-bengok? Apa? Bojoku ilang. Apa enek wong ilang lho apa? Lho nyatane nenggone kene mang turu karo aku kok ilang apa? Biasane bar turu kuwi adus ning kamar mandi. Ora ana tak goleki nenggone jen gak ono. Kak. Kok ana beras kuning patung telacak iki kok ndi? Iki ya wong legok, Kang. Nek ya ono. Terwolu ilang tenan. Heeh. Colong sigogati. Iya. Kanggo apa? Ya kono ra duwe anak wedok padha wae to. Oh iya serondol anake perawan. Yo, ayo. Omah yo. Ya, Kak. Apa bener iki bocahe? Lho. Ndi, Pak? Oh bener iki bocahe. Oh. Waduh. Aduh iya, Pak. Wes, kok sabarang Wes ngono. aku tak turu ya, Pak. Wes, kok sabarang.
Aku yo isin Kang. Iya. 17 tahun ke atas. Iya sampean nyales, aku ndak isin Kang. Aku ndak ucul-ucul sik barang. Sampean pengen? Rene. Wes, dilekas. Kok sekasar ini iki lho Kakak. Awe lagi ketok-ketok ayo men dengak mbok ya lho. Oh, kenapa kayak coba Apa? Denake ngono. Lu kayak coba terlalu lama lho, Pak. Setan. Ya. Hati-hati, Pak. Rawan iki rasane mak nyos. Nyos apane? Mingis-mingis. Pancen lambene mau mengis-mingis. Lambene sapa? Lambene serondol. Sing mingis-mingis ora lambe ya, Kang. Apa sek? Aku dikosekno pedang pirang aku peti pateni. Si gogati. Iya. Ora bohong. Jebul. Ana tunggeake ning kene. Kowe nesu karo sapa? Nesu karo pesen karo sapa? Perkarane apa? Awane aku dikeloni lho. Nek anakmu dikeloni pesek nesu. Heeh. Jenenge gawe kapitulan liyan iki apik apa ora? Lho. Lho, elek. Elek ya. Kowe nek ngerti gawe kapitulan liyan elek. Kok kowe tumindak candala? Ndak candala apa? Kowe ngerti Trowolo? Ngerti. Trowolo iku seneng anakku ana Sari semuruga tiba kosok baline. Padha senenge. Aku lagi golek dina sing apik kanggo manteni anakku. Lah kowe kok nyolong, Sing kok colong nek kebo giro. Nyolong diapur kowe digo apa? Amarga aku tangisi anak. Anakku kuwi dian karo Joko Trowolo. Ayo mbuh piye carane mbudidaya? Mbuh bener mbuh salah. Sing wong tuwa kudu iso mujudke penjaluke anak. Senajan kowe tangisi anakmu, beko njaluk wong lanang sing jeneng Trowolo. Dideleng-deleng. Trowolo iki seneng ora kok ngono. Neng beda karo anakku. Senajan tresnane kan Trowolo ora kena digambarake, sawis sing Trowolo kuwi tak entukke, dheweke ora meksa gelem. Arep magrib. Iya. Wah, gelem apa ora bakune aku iso mujudke Trowolo. Ngene wae kalengke ya. Aja kok bacutke. Bacutke. Kowe ngerti ora? Aku ora werdi karo kowe. Kebo biro pakar ngerti. Yo ayo. Aja apa kowe. Atau sing baru kanjeng. Nek pancen kanjeng kowe aku aja. Ojo sumbar nek belum bukti nyatane. Ayo, menore. Cek. Lagi iki aku keperanggul wong kaya si Gogati. Walane. Aku wis menggos-menggos aja jak ngomong sing penting awakku slamet. Alano mau saya. Sik. Doyak. Iki ana wit-witan kemangi. Ayo, Grek. Ayo. So, ning wit kemangi aku ora ngerti yo piye, Bugiro. Ayo, metu. Nek wani karo wong klegok. Ayo metu. Adepo aku, adepono aku. Ora wani, ya iki rasane.
sore kemangi sanggep raruh oye yo kanggo petilasan anak putu besok ing papan kene katelao desa kemangi oyo Ojo tambahan. Sesek. yo Iki ra godhong ploso. Ayo dile serono. oh ayo meneh Dilek ning wit kloso. Rupane kuning. Ya, kuning iki iso diarani jenat. Mula besok katelao ing papan kene desa Ploso Jenat. Salah. Awak wis tuwa jam playon. Apa? Kang Sikogati. Aku njuk ngapura ya, Kang. Ya. Nek panjenengan kowe njaluk ngapura, ora bakal katoke dosa karo Ya wis aku sumpah manut karo sampean. Nek iki aja diambal. Ora. Suket Kalantara. Mujiar pengapesamu jebule suket Kalantara. Heeh, Kang. Lega atiku ponakamu Wanarasari iso jawab lan Joko Trowolo. Mula kek sadurunge dirukti ayo padha ndedonga ngersani Allah Subhanahu wa taala. Iya. Muga-muga masyarakat iki kek Mojo agama tiyang. mojo agama tiyang uripe dikinemuli Gusti Kang Murben dumadi. Amin ya wis. Nggone nandur sawah subur makmur labur madu. Amin. Boten kirang menapa-menapa. Amin. Sing makarya merantau nggih sukses ulur. Amin. Masyarakat sedaya selamat boten ana. Amin. Nuwun para pamirsa sugeng undur sugeng panggihan. Paguyuban ketoprak krija carita cariyos Joko Trolu sampun purna. Nuwun para pamirsa.